Ah, sing iki copot, sing jero dicopot. Karo sing jowo sing ireng kuwi lho. Kene ger, ya Allah, masalah anake Pak Amar ngusul goleki bapak. Salah tak hitung iki nang itu. Dak. Kowe golek nakal-nakal tak. Jibit ngono anakmu. Gak. Tak jibit ngono anakmu. Ayo, ayo, ora karo manut ibu. Kene, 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 kene. Menek. Kowe iki imbange karo Mbak Lusi Brahman. Alah, malah jomplangan. Ya jare kaya bojomu bodine. Nggih. Niki kan jumeneng Mbak Lusi. Ono. Ya, ya. Monggo Mbak Lus, jumeneng Mbak Lus. Konsentrasi para pamirsa. Heeh, ya. Aki nutang kutang tan sapi solo lati. Padang dalam kaya iki. Ayo ngarep aja. Jadi bojomu kaya bodine kaya Mbak Lusi. Nggih. Jajal piye ngono iki jajal? Lah pripun lho? Nggih. Nih, ngaten nggih pas to. Pas piye? Pas to. Pas piye? Pas. Pokoknya pas. Rena sik. Pripun to? Mbak Lusi sawangan to. Mbak jagongan iki di sawang. Oh, nggih. Nyedak. Nah. Nggih kula sawang kok. Di sawang, didelok. Nggih kula sawang. Ya, Pak. Pripun, Pak, kabare, Pak? Sehat, Pak. Sing sawang iki Pak Suryane, raine. Niki nggih kula sawang raine niku. Endi? Lah niki? Wis dudu rai. Niki nggih rai kok. Kok iso rai? Genah rai lok ngonten kok. Iki lho, iki. Gege. Iki ya rai lok. Nggih. Alhamdulillah, Mbak, syukurilah sugeng dalu Mas Jalan. Sugeng dalu Mbak Lusi. Saged pinanggih malih wonten dalemipun Bapa Amar. Piyai kang kondang haloko. Nggih. Piyai kang pitik so sabar wis ora itu-itu. Wah, enenge mung esem guyu. Es enenge me esem guyu inggih manuh. Nedha nrimo. Nedha nrimo aku san gumun yo. Kalau mbak ini kau pun dipanjiri saat ini ditambahi bayar kulo genep lah iya tapi ya ini blobo suara kaya Pak Amar leres ya mbak wes pasan yo angel pokoknya golek kaya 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 penjenengan ini golek tunggal yang boten-boten gitu pia ini bagus gede duur ya lembah mana ora angel kabeh digawe sarwa gampang leres masa sih lah iya kulo bingah sangat. Nggih. Saged tetepangan kalih piyai mriki Ngawi khususipun. Nggih. Pecinta budaya luar biasa telung menika lek Ngawi niku. Wah. Tenan. Dan kula merumaos kagum lho. Nggih. Dalem kok semanten nombuh niki. Mila niku. Gusti Allah aku yo getun padha karo sampean. Lah ngopo? Kok murah men lek njaluk. Nggih. Wah, jan tamune luar biasa. Piyai-piyai agung sedoyo. Dadi Pak Amar itu lek dipersani ngoten nggih, Mas, aurane wis tenang. Heeh. Sumunar cahya apa lek ngarani ngemu cahya. Nggih. Bareng delok wi ngemu apa, Pak? Tuyul iki ngemu nanah. Aku malah enten pikir jenengan ngemu peceren. Ah iso ngemu peceren. Ah niki lho. Apa? Wah, nedhit geng dalu, Pak Dalang. Heeh. Ngene tak ulatke komburi. Piye? Bayuh. Iki bokong petampah aku.
sampean kuwi ngerti dalang kuwi minangka rajane pagelaran wayang. Leres. Sampean kuwi kudune duwe tata krama karo dalang. Lah pripun? Sampean kuwi wong Jawa. Wong Jawa kuwi aja lali karo jawane, ya ta? Wong Jawa aja lali karo jawane. Kuwi ngono ature Pak Amar. Ngono lho, ya. Dadi wong Jawa bener. Wong Jawa kuwi aja lali jawane. Mireng? Nggih, wis keringeten tambah kebroh. Lho, iya toh, idune sinden kuwi wangi. Mergo sinden kuwi ya ora tau sare kaya Pak Amar, sinden gak tau turu. Ora tau turu ki malah biasane kecing lho. Dari sapa ya ora iso ta ya ora percaya apa piye? Oh, gak percaya kene-kene. Kenapa tak idoni? Mama, lho kepiye to? Maca kan mangap arep didoni. Jarene bojomu selerane kaya aku. Nggih, modele ngenten iki. Gedhe. Gedhe. Lah niki lek numpak sepeda motor sing gonceng malah bojone lho. Bener, ya bener kok. Disyukuri wae. Terus ngamplok ning mburine nek jek kowe. Mboten. Ngamplok cilik. Enten pitmatic. Heeh. Sepedane pitmatic. Heeh. Kula mboten gonceng mburi. Lah terus? Lah gonceng mburi arep gocekan ra cukup niku. Heeh. Tangannya ra cukup. Ah, terus goceng endi? Enten ngarepe. Oh. Enten gen ngisor niku madhep teng mburi. Iki kakai bojomu ngene. Dikakai. Nggih, nyoba praktekke piye ngene. Engko lah roh anu vitamin kok. Vitamin apa? Modelnya no vitamin. Ya vitamin B kuwi ya. Apa kuwi? Bosok. Eh, kowe kurang ngerti aja muni bosok. Lah pripun? Iki nggone piyai alus aja muni bosok-bosok. Ora pareng. Ora pareng? Ora pareng. Ora pareng muni? Bosok. Lah kok jenengan nang bulan baleni malan? Sapa? Jenengan lho malah jenengan bulan baleni bosok-bosok. Endi? Lho kuwi mau. Endi lho? Muni apa? Muni apa? Bosok. Lah iya. Awakmu ngono sing muni kok. Lah jenengan kok nggih muni? Ayo, piye? Aku mau piye ngomong piye? Bosok. Lho lho lho, malah awakmu kuwi pindho muni. Iki nek bali ning aku neh to. Iya iya. Arep bali ning aku dhewe. Mas Uncak ya, piyayi-piyayine jan-jane ya sungkan lho piyayi ning mriki niku alus lho piyayi ning. Alus. Aku pamar niku piyayi kondang aluka wis. Sama dereng semerep mantene kok. Dereng. Wah, mantene cantik sing kakung ya ganteng wong jenenge. Lang Bu Amar we ya piye ini cantik gitu. Amar niki nggih, kok lek nom-nomane kaya Dita lho persis. Heeh, lha nggih. Amar iki lek pemodantan kaya Mbak Dita, kokono nomor 3 kan lho. Heeh. Dados adike ngoten sae. Patut ya. Patut. Pas. Cocok, mirip. Bojomu ya kaya Bu Amar ngono ki piye? Mboten. Ayu. Mboten kados jenengan niku lho. Estu modele kados jenengan ngoten niku. Berarti ngene aku arek. Ora. Ya dandan ngene iki ya ketok wayu kae. Heeh. Nek ora dandan kok klumprak-klumpruk kayaan. Padha yo nglampreh. Angger dasteran wah klampreh, lampreh. Wis paring tutur karo penganten apa urung? Alah lah, aku kok nuturi manten iki lho. Kepiye to? Yo sampe ning lho ning kene kan hajate pernikahan. Nggih. Pernikahan Mas Mbak Dwi. Nggih. Mbak Asih kalian Mas Agus. Karo Mas Agus. Sampe tutur paring tutur karo manten apa? Tinggalan meling karo manten apa? Alah mung siji tok mawon. Sing rukun aja pegatan. Niku. Cekak aos. Wis ngono tok. Cekak aos nonton tok sing penting rukun aja pegatan. Nah. Oh ngono ya. Nggih, njenengan? Aku ya kringkes ae. Ringkes wae lek wong wadon kuwi iso kudu iso dadi daringan sing apik, daringane sing pinter ya, daringane aja brot ya to. Nggih. Karo siji sing dieling-eling. Napa? Wong lek nikah iku di dalam akad nikah iku ana apa? Mas kawin. Akadnya mas kawin. Nah, mas kawin ini terdiri dari apa? Sepakat alat sholat. Ya terus? Terus nopo meleh? Ali gelap. Kok orang ngerti ki lopo mangkat. Lah kuwi rabi ning biyen kegrobi apa mbalu? Aku tangkepan kok. Itu di situ ada janji suci seorang laki-laki. Saya akan bla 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 janjine ning ayah ibunya. Oh iya. Saya terima nikahnya. Nah. Nggih. Kuwi nggih senjata wong wedok lek bojone nesu. Utawa bojone ora paring jatah duit, ora paring jatah renorno. Lek umpama bojomu nesu, Mbak Dwi ya ta? Nggih, Mbak Dwi. Garwane kaya garwane Pak Dalang. Mbak Dwi. Mbak Dwi. Mbak Dwi lek bojomu nesu gampang. Sore ndang gawe daster seng-seng mriwing kae, ya ta? Wah iya. Gak sah gawe apa-apa. Pokoke lek bojomu nesu duleken ngene. Mas, kawin.
mesti bojomu gak sida nesu, percaya. Duh, pripun to? Tenan lek bojomu nesu, wah piye to dek ana rumah sak ana. Mas, kawin. Kuwi senjatane wong wedok, mergo apa? Aja purno dhisik, mergo wong wedok ya nagih janji lho, biyen kan janjine lek rumah tangga kan ora pareng nesu-nesu, ngono kuwi. Bener. Kowe anumu apa? Kudu sabar karo bojo, kudu nakai dan lain sebagainya ngono lho. Dadi dielekne Mas kawin. Di dalam pernikahan ada janji kamu seperti itu. Oh, nggih, dadi anggar Mas kawin. Nggih, anggar bojone nesu didulek Mas. Mas kawin. Yen wong wedok. Dan wong lanang dinesoni wong wedok. Piye? Kuwi terus kepiye apa sih ya? Dulek Dik kawin. Terus aku tak pancal. Jenengane ku kok terus. Ning kene sampean mang sik aku sing ora trimo karo lek mung joget gandongan. Kene-kene apa ponorogo to? Nggih. Ponorogo iki bener no Mbak Lus lek nek sing lene. Jogetmu sing kepiye mau? Jogetmu koyo jogete digawe. Pripun? Digawe. Masa dadak digo meleh? Gak, aku penasaran jogete gak ngono ku mau. Ayo dah digawe. Piye? Astagfirullah. Jogete gandongan gak ngono kuwi. Jogete gandong kok koyo wong lara gatel. Ayo. Contone pripun? Sik jenengan sik nek jajal tak koreksine. Ayo. Cowilik manu gawe gandongan malah kaya kucing ya padahal. Kucing. Lho awake rek ketok. Nah aku tak ngisor kene ya. Nah. Ditale ni. Ala ni. Ini ger, ya jan kaya anakku ya Allah. Ini gini. Aku pipis. Ini gini. Hah? Yo, nah. Yo. Contone pripun? Contone ya kaya ning siji-siji kok. Aku lali. Mak contone riyen mriki. Kok malah mbok balekne aku iki. Lah dicontone kanjenengan asli Ponorogo. Nah, jenengan Ganong. Lek wedoke ora lek koprol lho. Ya boten sak koprol to. Koe biasa Ganong. Yen jenengan yen jatel lalen kok. Napa sik male aku sing kae? Ya jenengan mang Ganong kenti contonono kula tak melu-melu. Alah. Lapi iki. Napa nek male aku iki? Kene. Nah, asli Ponorogo. Contone pripun? Mung bisa nerokne lho sik kowe. Apa? Kuwesing ambune Pak. Kuwesing. Iku kapane to? Apa iki kapake lho? Lah kuwesing ambune. Oh kuyuan tikus. Suwe ra kanggo iki lho. Yo. Thank you.
Lah kaya bunter kaya setiran kok. Lho iki bele toilet, toilet. Mau disontoni mangen. Macan. Lah kan jenengan kaya dolani anake. Wes ngono mau contone. Nggih. Ngono mau. Dadi ureneng sing ganongan kaya wong lara gatel ureneng. Kuwi wong marang aku kebayakmu dikira sing dadi ganong ki lanang lho cek. Ketok e nggih nek asline lanang kok niki kok. Lho wedok to. Ah lanang ketok. Kok iso lanang? Lah bodine lho kotot. Nyek kowe nyek aku wedok. Boten. Ora percaya aku wedok. Boten. Pengen delok apa piye? Kene. Pengen delok apa piye? Copi to. Nek wani ora apa-apa karena di panggung ini kita adalah milik umum. Milik umum. Ya ta? Ora apa-apa, kita adalah mitra kerja. Malam hari ini Mas Kangko juga milik umum. Aku milik umum, dirimu milik umum. Milik umum. Umpama ndur panggung iki, kita mitra kerja. Ora apa-apa, demo aku ora apa-apa kowe. Ngambung aku lho oleh gak apa-apa. Tenane. Terus carane ngambung piye ya? Alah kok gak nesu. Ya ngene sik, aku mek ninggal kelinge awakmu siji. Aku ora apa-apa kowe ngambung ora apa-apa. Jaluk gendong ora apa-apa. Arep mbok mimiki ya gak apa-apa. Tapi sing penting siji. Napa? Ya aja nyalah ning kok nek mulai dagelan ora ndendas. Lah iki ya padha ae. Jare ngarep ya. Mburi kok incimane ora ndendas iki lho. Aku tak ganti ndas malan. Ganti ndas apa? Ndas truk. Hei, nubruk Mbak Lucy. Sampean kok dengar men kambine kok dengaren sopan. Lah pripun? Sesuai dengan postur tubuh itu biasanya tuh kamu yang memakai sesuatu yang unik-unik. Heeh. Lho kok kan ngeten iki ngajeni Pak Amar to. Wah, oh, biayane kan halus. Iya, Pak Amar ya. Nah, tapi kalau di panggung itu sah-sah saja. Sah-sah saja. Sesuai dengan postur tubuh kamu itu kan kecil lah, iki katokmu kan ya kedawan. Harus pakai apa? Lho, biasanya itu ya sanggup berampeng, ngono, katok endek, bendera ketok ngerimpet, sikile kuwi. Di seragam SD ngono lho, sampe ono kejian. Oh, ha. Wong kok ya sing-sing. Heeh. Nah, nggih kan nggone Pak Amar sangune dobel kok ya. Heeh. Nggih, nggih. Nggo seragam SD ra. Ayo. Tinggu. Heeh. Mau tangane kowe lekmu tandang gawe kowe keseripet sikil ngono lho. Heeh. Tinggone iki karo tinggone mboke. Ya Allah. Salah. Kasih iki copot, sing jero dicopot. Karo sing jowo sing ireng lho. Kene, Ger, ya Allah. Apa yang kayak bina raga lho? Ya ampun, teman-teman, kok kayak mamanya tuyul? Gini, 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 katoknya jangan tindak, nak. Apa, anak, alpe sekolah. Bota, nak. Ar bina raga. Iya. Iya. Bek, ampun, tau. Gak palung jotos si ibu. Gak palung jotos si ibu, gak palung, gak palung. Boten, bu. Olah palung, nak. Boten, ini mau latihan. Iya, iya. Mau latihan, bu. Adik sekolah no pola, dilapi to raine dilapi lho. Sekolah, Bu. Adik putane Sinta. Putrane Pak Kangko. Lah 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 lah. Pak Kangko ganteng di anak bajul kok ya, Neng? Ah, Pak Kangko karo Mbok Lio. Sampai pola. Eh, anak tak jiwa nek paman. Kene kene. Kene nah, kene kene kene. Hah, pakai baju, tidak mau cekok. Sekolah. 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 Sekolah SD. SD. Diwarai maca baca tulis apa belum? Udah, Bu. IN ini? Ini. BU bu, itu. Buti. Ini buti. Lah, IN ini? Ini. Asu. Asu. Susu. Air susu. Saya salah, boy. Boy kocok. Wah, ASU kok iso air susu. Ora pareng kuwi ngono singkatan yo. Nggih, Bu. Ibu mau apa ngono ora pareng AN ini, ini. Ini. Nah. SU, SU. Susu.
mimik gitu lho lapalan. Ora palang iki nek Pak Amar ora padang. Niki gene Pak Amar. Niki gene Pak Amar. Oh alah, nyuwun Pak Amar. Eh gak parang. Oh gak sakit kok kene nak kene. Engko lek pipis ben ra bingung, Bu Guru eng ngampal ya apa? Kene cepat. Gak. Bocah cilik kok ora apa-apa, bocah cilike pipis nang kene. Ora apa-apa lho. Aku ra karangkepan. Lek iki sing arep sudi ndelok kuwi sapa? Sudi ndelok iki di streaming sing nonton ngendi di? Lek umpama ndelok ruwes sinden ki yo ora pengen paling yo sak neker. Kene. Yo ora pengen oh penasaran. Anak kecil tidak boleh karangkepan tenan. Dalek gindap. Kamu. Mosok katokan dicopot tenan. Ayo, dari ibu sekolah apa gak? Ayo. Kepo. Wah, gak parang. Orang parang nakal. Upaya pesen di pepesin. Kok ngompol di sekolah? Ngger. Ya Allah, diomong ya sekolah. Gila, kok rupanya kayak ini pesan. Mas, gue tak sawah. Tak jalan di sawah Pak Amar. Begitu upaya pesannya. Dilepas dulu. Dilepas dulu. Orang apa-apa bisa aku merendang. Kak. Orang ralah. Lah, jenengan merem lah niki. Domen dulu lo. Alah, pegi lo. Karo mboke gak apa-apa. Nek karo lek karo yu yo. Kowe golek nakal-nakal tak jidit lho ngono aku. Gak. Tak jidit ngono aku. Ayo, ayo ora parang manut ibu. Ini kene. Jancak kok beli ya. Kok kene kok ora kantongan. Ini kene. Nih. Gak parang lho. Heh, gak parang lho. Gak. Itu goleng. Jer tenan kok kurang manut. Pun ngaten mawon to. Wis kene. Wah, monggo. Eh tak omongi. Kowe ngerti ra lek iki jenenge katok. Ki ngono di nggih. Adah kuwi. Lah kok nyapa mbok ndawa ki? Lah nggih. Pempes. Napa pembasane njaba? Ya katokan dulu to, Ger. Katokan dulu. Superman. Oh iya iya wis kene nak tak hitung. Eyong atu, eyong iki. Eh, sikile. Ayo lho. Bayo. Oh, buam. Lerekane niki lho. Kok lali tak jiwit kok kae anakku. Ora lali aku piye jenenge lali kok. Ora apa-apa dae anake kok. Malereke dhewe anak iku ora apa-apa. Lek katokan ngene iki Pak Umak Pak Amar karo Pak Kangko aku ya wedi lek kowe iki gak wedi. Ngene ya. Kene to ganti benak ibu. Kene iki iki. Kuwi. Soleh iki lho, berapa rong ngene iki lho baju masuk. Lek sekolah itu baju masuk. Oh, masuk, Bu. Oke, Bu. Udah. Udah. Ya udah. Nanti Mimi e. Itu? Oh, iya. Mimi iki to. Eh, ora saya iki nek Bapak. Ini. Minta dikit dong. Ora. Minta bapaknya suka kok. Anaknya minta dikit boleh enggak? Ora bapak ora kerja capek. Ojo omong iki. Nih gini. Wes ayo kita ayo. Ayo kita tidak sekolah gini. Sikilmu lho. Ngamplok ibu. Mimi endi? Wasana kaya klenthing. Mimi endi to, Ger? Mimi endi? Mimi itu Mimi. Dakmu kledak. Mimi apa? Mimi tutu. Tutune sapa? Tutumu. Pak Amar. Niki lho Pak Amar. Yoga kali jenengan iki kalau dadi niki lho Pak Amar. Masa ora tanggung jawab. Pak Amar. Kula suwun tanggung jawab jenengan lho. Jenengan pacaran kali kula metune niki lho. Masa aku ki anake Pak Amar.
Alah aku ya bingung le sajane kowe anake Pak Amar apa anake dalang kangko apa anake wong awi aku wis ndak ngerti. Biyane jaman mbokmu nyindhen awe anak le. Lah buke iki apa nggo rempon ngono apa piye to? Apa geleman ngoten to? Ora apa-apa ngamal, ngamal sedekah. Wis iki. Mula wong jenenge Pak E oke mulake anak-anak setugel. Padha ra cetha. Ya wis ndang saiki arep nyapa? Mi piye? Mi kok penak mi kok namelu pakmu kono? Heeh, mi mundi to mi mu? Mundi? Heeh. Kene wae ya. Ayo medhun ya, batut nyantol. Medhun nyantol. Nangis sing nangis sing tidukne nangis sing bisane. Nangis nangis sing nangis. Boi. Nah, sabdone mbok i anu mandi. Dadi ben ora setan radian Demetra Gulit ya kir ya. Tak tinggali panganan iki. Mbok-mbok enek setan. Oh, man, ya dak karo nangis nggih? Gepuk. Nggih, kene mamam, mamam kene. Mamam. Mamam. Hai mamam. Pamam. Pamam. Cangkeme salah. Wis ya. Un. Sampun menika Pak Amar kersakaken lagu menapa Pak Amar? Wau caping gunung sampun. Nggih, sampun. Samboyonan, Mbak Lus. Oh, samboyonan. Nggih, nggih, nggih. Apa-apa kenek gumbung asmara ya kena. Alat Jawa Timur nggih. Alat Jawa Timuran. Oke, samboyonan. Enak, Bu. Iya, wis meneng iki Pak Gedang. Gedang cap silit. Ora karo matur ngono kuwi. Yo, kaya kawa. Yo, jadeke. Yo, samboyo. Yo. Thank you.
se? Iya mbak e. Cedetan sa suni hati datan lontur mas e soyongan rahatin mas aku kowe jadi yuk, gas!